Lalu untuk mencari fitrah kita, ya tentunya kita masih perlu melihat lahir dhisik, jabone dhisik. Sawise jabone terus jerone, terus syariate, terus hakikate. Quran mawon panjenengan untuk mengetahui hakikatnya Quran, ya kudu roh Quran sing hadir iki ae. Quran sing hadir niku Al-lafzu al-munazzal ala sayyidina Muhammadin al-muta'abbad bi tilawati al-mujiz bi aksari suarin minha. Lafaz-lafaz yang diturunkan Nabi Muhammad dengan yang bisa mengalahkan musuh dengan sebagian kecil saja, paling sedikitnya surat, dan bisa dijadikan ibadah. Berarti kita maca niku ibadah. Maca Quran paham enggak paham ibadah. Tapi kalau sampean sakit dengar terus Quran itu adalah kalamullah. Kalamullah itu bila sautin wala harfin, orang ngomong itu orang itu Quran. Gitu ya. Bila sautin wala harfin. Lah iki kok ana huruf mergo ditulis meneh dadi huruf. Kira suara mergo kok waca. Suara itu suaramu. Bukan suarane pengiran. Dan tulisan alif lam itu tulisanmu. Bukan tulisan ini. Gusti Allah. Nah, hakikate bila sautin wala harfin. Nah, jadi ku hakikate kalamullah. Nah, kalamullah niku kabeh barang niki wis didhawuhi karo Gusti Allah. Panjenengan sesuk tanggal sakmene lungguh niki wis enek kalamullah. Nah, ini untuk mengetahui hakikat Al-Quran. Makanya di dalam masalah pelajaran Al-Quran tidak hanya cukup kita membaca dengan tajwid dan lain sebagainya, tapi harus kita rasakan ini dawuh Gusti Allah dan dawuh sing bila sautin wala harfin. Si ana sautin harfin itu pakai dalil gak iso mlebu ten ati. Nah, sing iso mlebu niku sing bila sautin wala harfin. Lah, manusia hakikatnya apa? Lahir menungso niki yen niku ada dua komponen, jiwa karo raga, jasad karo roh. Niku baru diarani menungso. Ana ragane tok ora enek jiwane. Ora diarani menungso, balik mayit. Ana roh tok gak enek jasate, ora diarani menungso, balik diarani demit. Nah, hakikatnya kita apa? Sehingga menjadi fitri, kembali kepada fitri. Adalah kumpulan jiwa karo raga. Lah lek kita kumpulan jiwa karo raga tok niki nggo pandang sing luwih meneng. Sadurunge niki awak niki lek roh jiwa dan raga, asale jiwa raga niku lan panjenengan iki sangka apa? Martabat sing nomor 6 niku martabat. Iki martabat alamul ajsam, pira-pira jisim. Awak iki jisimmu mani termasuk jisim. Barang sing kena dibagi. Lah manusia apa wong tuwa? Niki lek sampeyan niki fitrah kita niku kabeh siji bani sapa? Niki termasuk fitrah. Ya, tapi setingkat-tingkat. Diterusaken maneh, jisim iku apa? Ujung-ujunge jisim iku ternyata sing mani kabeh niku asale saka getih niku saka apa? Sari-sari makanan. Oh, lek ngono awake niki saka sari-sari makanan. Ikulah disebut dengan alamul misal, unsur. Awake niki saka unsur. Unsur iku bisa dilihat dengan pakai alat mikroskop atau laborat, tapi nggak bisa dengan mata telanjang. Nah, awak itu sari-sari makanan, mlebu sari-sari makanan ini bisa dilihat dengan laborat. Panjenengan keracunan didelok iki keracunan gadung. Padahal gak enek gadunge. Ini bisa dilihat dengan laborat.
Oh iki kena racun sianida. Iki saged ditingali. Niku unsur. Tapi diwasto gak enak dijukuk gak enak. Kok sadurunge niku napa? Unsur niku sadurunge niku alamul arwah. Wujud menungso pertama kali iso diarani wujud ketok. Niku roh. Durung diklambeni. Niki sing didhawuhna kali Gusti Allah. Lah roh kita niku kabeh niku wonten fitratul Islam. Karena biyen wis didhawuhi alastu bi rabbikum. Qalu bala syahid. Nah. Sakwise awake diklambeni, apa sebab itu asale niku terus diklambeni. Niki kadang nyawang klambine akhire fitrah ilang. Gini komang fa abawahu yuhawidani wa yunas sirone padahal asline kabeh niku wis dawuhi alastu bi rabbikum. Karenanya semuanya wong sak dablek-dablek niku masih punya kesadaran kalau dirinya salah dan semua punya cita-cita yang menjadi wong apik. Wong maling niku kepengin dadi wong apik. Salome niku kepengin dadi wong apik. Terus kan diterusake kene. Akhire fitrah kita niku iradai pangeran. Ora iso niku iradai pangeran. Ah, mane kalau kata iki kuwape akhire elek apik pangeran. Niku mungkin fitrah kita niki. Niku masuk di dalam alamul arwah. Nah, niku sampai wujud la ta'ayyun. Niki dari sisi wujud awake. Kemudian dari sisi awak iman diarani menungso karena dua unsur, jiwa karo raga. Maaf, lek jiwa karo ragane tok sing bernyawa, ini bukan mencerminkan manusia. Karena binatang ya ana jiwane ana ragane. Berarti kita sedurung diarani wong sing sempurna inna akramakum indallahi atqakum sempurna walaqad karramna bani Adam. Kenapa? Berarti tingkatannya awake isih binatang. Padha karo sapi, padha karo wedhus lek gur duweni jiwa karo raga, duweni jasad karo roh. Bahkan kalau dilihat dari sini ana jiwa ana raga ana jasad ana roh. Dengan sifat-sifat selain itu awake kalah kabeh karo binatang. Cara gedene kalah karo gajah, pemane gajah meteng beri-beri pisan. Dari sisi rusane ya kalah karo gajah. Dari sisi akeh mangane kalah karo babi. Dari sisi penajaman hidup kalah karo unta. Dari sisi ketajaman meripat kalah karo kucing. Dari sisi pendengaran kalah karo banyak. Dari sisi jima'i kalah karo umprit. Umprit itu satu malam 40 kali kuat. Ya ini kira sudah gak kuat di sana. Yes. Berarti kemanusiaannya di mana? Bisa jadi sifat manusia yang bisa keluar dari binatang karena ilmu. Ilmu inilah termasuk hakikat kita. Fitrah kita adalah ilmu. Kemudian dikatakan ilmu tanpa amal gak ada apa-apanya. Karena ilmu itu hanya sebagai sarana. Al ilmu bila amal kasajar bila samar. Berarti ilmu sing diamalno. Lha hakikate manusa ngamal ke ilmu ngaji lan amal yaitu untuk membedakan dengan binatang tapi belum keluar saka sifat iblis. Lek gur ngalim tok iblis ngalim. Wah masalah syariat itu hebat.
Mulane panjenengan barang kan katene nglakoni ibadah didalili karo iblis. Wong katene salat witir yang kok ae sing apik salat iku akhirul lail ij'alu sholata akhadikum witron. Ngapal kali. Akhirnya kita turu. Ya wis wae turu. Setelah turu diwiri gak tetangene bar subuh. Subuh ilang witire Oh, niki. Masyaallah. Nih berarti lek cara ngamal tok kudu cara ilmu tok berarti panjenengan sing durung metu saka sifat iblis. Cara ibadah iblis niku sadurunge Nabi Adam didadekno sujud tok niku 500 tahun. Panjenengan usiane piro? Berarti gur ibadah alim ahli ibadah belum keluar saka sifat iblis. Ngoten. Mergo nek gur ngalim karo ibadah tok iblis niku ahli ibadah yo ngalim. Tapi dilebokno neraka. Kenapa? Karena kesombongan, gak gelem ngrasa salah. Berarti kembali fitrah kita adalah merasa bersalah. Awak ini ku salah. Karena menungso niku selalu banyak salah zalim kepada dirinya. Sebagaimana dawuh Gusti Allah, Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa baina yahmilnaha. Wonten qiraah Inna aradna al-amanati Inna aradna al-amanati Inna aradna al-amanati 'alal jibali wal ya samawati wal ardi wal jibali fa baina yahmilnaha. Menungso tak kei amanat. Iku amanat salat, amanat poso, amanat ngabinan pangeran iki biyen tak tawakno nang langit, tak tawakno nang bumi, tak tawakno nang gunung, kuwi nek sing gelem. Fa baina yahmilnaha. Kenapa fasrak namanya khawatir dia enggak mampu. Fa hamalakal insan manusia sing innahu kana zaluman jahula. Muga menungsa niku siji akeh zalime, nomor loro melok jahula. Niki jahula niku wong bodoh. Jahula, zaluman jahula, bodoh. Berarti hakikatnya kita itu harus merasa bersalah, rasa tawadu kepada siapapun. Mulane akhire teng mriki pada Idul Fitri dikai ya kupat. Kupat berarti kongkon ngaku lepat. Niku hakikatnya Idul Fitri. Lah wis ngaku lepat. Niku nanti akhirnya olah dilontong, olone kotong. Karena nek gak ngaku lepat, senajan ahli ibadah, gak iso mlebu swarga. Senajan ngalim krono gak ono sik durung lepas saka sifat iblis, durung dadi menungso, berarti belum kembali kepada hakikatul manusia. Jadi hakikatul menungso lek awake wis gelem ngaku salah. Tapi tidak boleh berbuat salah, tapi kongkon rumangsa salah. Wong rumangsa salah senajan salah luwih apik tinimbang wong rumangsa bener senajan bener. Lah mengko lek awake rumangsa salah akhire malih gelem mutabaah, manut. Manut kon sujud kon hormati manut. Anane sing gak manut kok rumangsa bener. Gegeran padha ana masalah pilkada sing menang sing iki. Kenapa sing jiji rumangsa padha rumangsa bener ya akhire mari dadi gegeran. Lah umpama gene sing rumangsa bener poso salah, waduh lumayan jan
dadi lontong temenanan. Ketika dadi lontong berarti dadi siji, tidak akan pernah lontong niku ana sing kejeceran. Wong kapan-kapan olone kotong gak duwe salah, saged kumpul. Tapi lek wis duwe salah gak iso. Sampeyan diutang. Ketemu karo sing ngutangi. Sampeyan isin gak kan lungguh bareng ongkep. Waktu jangan ditagih. Oh berarti kowe duwe salah. Nah, ketika orang niku sik duwe salah akhirnya gak wani muncul. Ini berarti belum mendapatkan muttaqin. Wong niku diarani takwa. Ukurane ketika apa yang ada di dalam hatimu, rasamu semuanya disampaikan pada masyarakat khalayak umum. Kok panjenengan bunga, panjenengan seneng, panjenengan gak wedi gak isin, itu berarti takwa. Kira-kira jenengan hani enggak dihipnotis terus ngomong dewi apa sing ada dalam hatimu, kowe cinta karo kae, cinta ngene sini. Ora wani. Oh, berarti awak ini ki duduk muttaqin. Ngene lho. Lah padahal hakikate menungsa niku diperintahkan untuk takwa. Wasainal insana yarba. Walaqad auha Walaqad auhayna alladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Walaqad auhayna demi yakti pain wahyu insun ilal ladzina min qablikum alladzina utul kitaba min qablikum pada orang-orang yang alladzina atainahumul kitaba min qablikum, orang-orang yang telah kasih kitab suci sebelum kau semuanya Muhammad. Wa iyyakum dan kepada semuanya umat apa anittaqullah, berarti intine gur takwa ngapusi Allah. Mulane sing paling mulyane manungsa niku hanya takwa. Itu hakikate berarti kemuliaane panjenengan hanya takwa. Lek gak takwa duduk menungso. Duduk menungso. La takwa zahiran wa batinan kaulan wa fi'lan ora jobot tok. La takwa itu apa? Ini terus. Takwa niku layak lugul abdu ayakun namidaken hatta yada'a malaisa lahu hatta yada'a maraba sabi hadarin nama bibaksun. Orang itu tidak akan pernah dikatakan muttaqin sebelum meninggalkan sesuatu yang tidak manfaat karena untuk mendapatkan kemanfaatan. Demi tak khawatir terjerumus hal yang tidak yang membahayakan. Dia meninggalkan sesuatu yang tidak bahaya, khawatir terjerumus pada hal yang bahaya. Inilah fitrah kita. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Bagusnya seseorang itu ninggalno perkara sing ora nek manfaati. Berarti panjenengan akan menjadi jati diri ketika bisa meninggalkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Lek isih nglakoni perkara sing ora nek manfaati, durung mencapai pada fitri. Nah, untuk menjadi muttaqin ini panjenengan dilatih 29 dina, 1 bulan penuh niki untuk dibentuk menjadi muttaqin. Dibentuk menjadi muttaqin. Lah, caranya bentuk muttaqin bagaimana dengan poso? Perlu kita ketahui bahwa di dalam poso niku ada 2 ajaran. Satu adalah formalitas, kedua esensial.
Yang formalitas bagaimana? Gini ku sing didawaken. Hillalakum lailatas syiyamil rafatu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum wa taba alaikum wa afa ankum. Ya wis. Fal ana basiruhunna wabtahu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Ninggalno makan ngombe jima sampai kok fajar. Iku poso syar'an, poso jisman. Tapi ada jiwanya gini ku. Kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, supaya kau terbentuk menjadi muttaqin. Lalu hubungannya muttaqin dengan puasa apa? Latihannya dengan puasa apa? Perlu kita ketahui. Muttaqin itu adalah ngelakoni perintah ngedoi cegah. Sedangkan anggo makanan kita mangane awak ini merupakan miniatur dari perbuatan kita, bahan bakar perbuatan kita. Kapan-kapan makanan kita itu baik, maka perbuatannya akan baik. Makannya haram, maka haram. Makannya syubhat, ya akan syubhat. Maka di dalam puasa disuruh meninggalkan makan, minum, kecuali hanya waktu buka sedikit. Ini artinya apa? Kita supaya menjadi muttaqin kongkon ngurangi mangan. Berarti kon ngedoi makanan, satu makanan haram, nomor loro barang halal sing melebihi kebutuhan. Karena mangan akeh itu kalau tidak terjerumus pada hal yang haram adalah terjerumus pada syubhat. Kapan-kapan wong niku mangan barang haram, keluarnya anggotanya ya haram. Karena awak iki mesin mlakune niku terserah bahan bakarnya. Ketika bahan bakar diesel niku pakai solar. Niku tukang suarane ruwawi banter. Mlakune rapati kuat rapati banter. Terus rada banter kempus ya pirang-pirang beluke akeh ireng. Tapi lah di sini dengan Pertamina dek walus gak pati melayu, gak pati krungu, tapi banter yang lakoni. Ora pati kewar-kewar rapati pun, tapi lek mlaku banter. Tinggal kita akan ngisi perut kita dengan biosolar apa Pertamina dek. Gitu loh. Kenapa? Karena perlu kita reksa weteng dengan semoga weteng ini adalah bisa menjaga sangka barang haram, bisa menjaga sari syubhat. Ini pertama. Kemudian setelahnya meninggalkan syubhat, meninggalkan halal yang melebihi dari kebutuhan. Lek pancen-panjenengan himmahnya untuk kembali ke fitrah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fa'amalah, kenapa? Barang haram, barang syubhat wajib dijauhi karena 3 hal. Apa 3 hal?